Iya, enak iki. Gandeng 50.000 ya setengah wae ya, Dik ya. Mas setengah. Iki mau. Iya, kuwatirmu. Iya tak tutukno. Tak maca iki lho sik, ngono lho ya. Niki dari kanca PLTU minta bukit berbulu. Piye to, Mas? Berbunga, iya, berbunga, berbulu bunga, rondo teles khusus Pak D Bambang. Dawe asmara liwung oke. Nah, ngeten iki lho Mas. Jane trep ya, Nduk ya. Iki tembang papat iki rek 250-an wis sak juta ngono ya. Mayan ya Mas ya. Lumayan lho ya, Dik. Terusno iki. Diterusno. Nok tambahi ta ora? Monggo. Monggo kalajengaken dados.
rezeki ana sing maringi ya Nduk. Ana Lagi sing menawa bagi. iki kok ya Mas ya. Gak nok tambahi blas. Jam 12. Oke. Wis pokoke tak ladeni. Angsis. Ya monggo kelajengaken Nduk. Kelang-kelang dadi saksi. Nyanyi sih. Muga sliramu ora bakal ngetreni. Mbak Wit, teman-teman pramu saji. Matur sembah nuwun wong ayu. Mbak Wit, teman-teman Mbak Wit ngersakaken napa saderengipun kondur?